DJ lagune apa mau? Ambung. Terus Waranggono. Terus Waranggono. Oh sih. Waranggono ki sinden atau penyanyi bener Mas apa sing request mau? Aja seneng. Sing request sapa? Sapa sing request? Sing request sapa? Mas apa iki mau? Hah? Lali aku. Langsung rawani ngaku nang Waranggono. Abot sanggane nek Request dari Waranggono. Mas siapa ini tadi lupa. Heeh, sing Waranggono ki abot sanggane. Ojo seneng karo Waranggono. Abot sanggane beban di hati Mas. Ngetek-teke betul. Oh, Karang Tonggo. Nek judul iki Waranggono. Oh, nek iki Marang Tonggo. Oh, zo. Marang Tonggo. Oh, beda saiki Dira. Beda. Oh. Iya. Waranggono. Marang Tonggo. Terus noro Waranggono ki abot sanggane dadi. Apa nek terus nongkrong Tonggo? Waduh, ya kuwi. Jare rumput tetangga itu lebih hijau. Oh, lebih hijau sih. Heeh. Soalnya Yo. Buat Mas Telo. Telo. Saya lagi enak lho, digoda gombi. Empuk. Empuk. Tolong rasa nangis jroning atiku yen kalian esuk koyomu lan rasa gedhe tresno gawe ganggu atiku dan saewe aku rasliramu sayang. Aku ngerti hatimu yang kesini aku jodohmu pancen rasa kari rasa kutuli longon putrimu milano aku nyadi kriya Itu kurang ketemu ketukan hatiku kurung suaramu aku mau bisa tentunya Waranggono sing tresno muga bisa urip tentrem Tonggomu ki Mas. Sapa yo? Iya. Najan aku dadi tonggomu nek tresnaku mung kanggo sliramu. Najan kowe dhe bojo tidak bakal berpaling hatiku ini sayang. Masa to Mas? Iya ya. Oh, adil. Yo. Rasa wis itu kok ora ketemu kegugah hatiku krungu suaramu.
sing tresno muga bisa urip kemoyo Tulis lakon tresnamu ing ketika tresnaku katembang saben kangen sliramu iya saya sadanane tias nake oh nanging tresno wis gitaris tak lakoni ganti sakti bareng-bareng nyanyi ya iya Ku ngelayu Ahora bahagia Dipesiksa Mau bisa jawab Ku metes godaku Brebes pilih godamu Apa tresno iki pancen raiso Ngrabeni Tresno